ane nrabas sakalir kang tinebah dadi ambyar mubyar tekate kenceng tan ana kang bisa ngalingi lan tan kinereh ing mobah musi ing kahanan hanenggih sang Bagaskara ngregancang mring awang-awang
aja lali pawelingku uga padha kang mas janji-janjimu aku kang setya satu tak anteni nganti saelingmu. Alhamdulillah wa syukurillah wala haula wala quwata illa billah amma ba'du. Leren sawetara ya no. Iya mak. Ngestokke dawuhmu. Nduk piye? Kapisan ora lali ngunjukke lan puja puji syukur kang jero marang Gusti kang murbeng dumadi. Nggih. Gusti Allah Subhanahu wa taala Tuhan yang Maha Esa yang widiwasa. Sebabe apa yung? Sebabe karana aku lan kowe anakku limbuk isih diparingi nikmating pangeran, nikmat sehat, nikmat sempat, nikmat iman. Mokal tanpa nikmat lan rahmate sing gawe jagat. Awake bisa manunggal, tetunggalan ana ing Kemlaka Legi Kadipaten Nganjuk kene, Nduk. Ngono ya, Mak. Osik. Iki kok katon gayeng gumarenggeng. Iki jane dalam rangkaian apa to, Mak? Ngene ya, Nok. Adicara wayangan bengi iki dalam rangkaian Hari Sumpah Pemuda. Hari Sumpah Pemuda. Tanggal 28 sasine Oktober. Oh, ngono ya ya. Iki persembahan khusus saka pepundhene awake dhewe ya kuwi Bapak Edi Santosa untuk seluruh masyarakat kang mapan ana ing Desa Kemlaka Legi. Oh iya, dasare ya kanggo menggugah semangat patriotike para pemuda lan pemudi kang mapan ana ing Desa Kemlaka Legi kene ya Yung. Bener, Nduk, heeh. Turto aku karo kowe iki ya ngrumangsani. Nggih. Bapak Edi Santosa iki yen karo awake dhewe wis ora kaya wong liya. Heeh. Wis ndak anggap wong tuaku dhewe. Ana tetembungan wong liya dadi dulur. Nggih. Pak Edi kuwi iya. Tur manehe panjenengane iki ya lenggah ana ing DPRD Kadipaten Nganjuk, mula wis sak terpe lamun gelar acara kaya bengi iki. Oh iya, idep-idep menyerap aspirasi dan memberikan hiburan kanggo para warga masyarakat, khususnya warga masyarakat Kemlaka Legi. Nggih. Mula wis sak terpe ya Yung yen awake dhewe ngaturke panuwun kang tanpa upama. Tenan kok, Nduk. Ngaturke panuwun kang tanpa upama. Terima kasih yang sangat banyak. Sungkem bekti kula kunjuk Pak Edi Santosa ingkang sampun pitados kalian kula sak rombongan paring nelipur gelar kelir gantung gong Pak wonten ing Kemlaka Legi mriki. Nggih Yung, heeh. Dasare, Nduk, piye? Dasare para warga masyarakat kang mapan ana ing Desa Kemlaka Legi iki yen karo awake dhewe sak kanca wis manjing kaya sedulur. Awake dhewe sowan rene iki wis marambah makaping-kaping bola bali. Oh, langganan kok. Apa ya tumon setahun iki ning Kemlaka Legi minimal ping pindho lho, Nduk. Lah ya, kuwi wajib. Heeh. Sadurunge kae iki ya ditimbali lumantar Pak Lurah. Heeh, kae biyen bener. Heeh. Mula ana rangkaian Hari Sumpah Pemuda iki kowe bakal tak tuturi. Heeh. Aku sing selaku cah enom bingung. Mula aku nyadong dawuh ana ing Hari Sumpah Pemuda iki biyung arep paring pitutur apa marang anakmu limbuk. Ngene ya, Nduk. Ana adicara Hari Sumpah Pemuda iki aku bakal paring weling para penjajah saiki wis ora njajah secara fisik, nanging ada 3 cara untuk melemahkan pemuda Indonesia sing pamriye njajah marang bangsane dhewe. 3 kuwi apa wae, Yung? 1 ya kuwi kaburkan sejarahnya. Dadi para pemuda iki digawe ora weruh karo sejarahe, ora ngerti karo kehebatane para leluhure. Oh ngono. Nggih. Angka 2. Angka 2 ya kuwi hancurkan bukti-bukti sejarahnya agar tidak bisa diteliti dan dibuktikan kebenarannya.
Oh ngono. Jan. Omonganku wis kaya sarjana seni ya, Nok. Heeh. Angka 3. Sing ora kalah wigatine ya kuwi putuskan hubungan mereka dengan leluhurnya sehingga leluhurnya dikatakan bodoh dan primitif. Lah iki sing bahaya, Nduk. Ngono. Nggih. Yen awake dhewe iki wis ora duweni kebanggaan karo leluhure awake dhewe, leluhure awake dhewe dilokke wong Jawa ki kuno, wong Jawa ki primitif, wong Jawa ki bodoh. Ya iki sing bahaya, Nduk. Oh ngono ya, Mak. Mula ana tetembungan jas merah ngono kae ya, Yung. Jangan sekali-kali melupakan sejarah. Betul, Nduk. Apa maneh penyakit gone bangsane dhewe iki ora ngemungke mung korupsi wae. Lah banjur apa wae? Ning siji, ya kuwi tidak disiplin, angka 2 tidak jujur, angka 3 pelanggaran norma, angka 4 intoleransi barang. Angka 5 hilangnya rasa saling menghargai dan memudarnya rasa nasionalisme berbangsa dan bernegara. Oh ngono ya, Mam. Mula diwiwiti saka Hari Sumpah Pemuda iki, ayo diwiwiti mbangkitke rasa tresna bangsa kuwi mau, Nduk. Lan pemuda zaman saiki kudu berprestasi lan berkarakter. Nggih. Ora kok pemuda kok nggo rimbas-imbis. Nggih. Isine nggur pansos, isine nggur gelut, isine nggur mendem kuwi panganan apa? Lah iya. Iya, Mak. Ana jaman sing saya tuwa iki, aku anakmu Limbuk sing dadi seniwati. Mung njaluk pangestumu muga ora salah dalan nggonku melangkah dadi pemudining bangsa ya, Yung. Umurku ki sak ora-orane luwih tuwa timbang sampeyan, Nduk. Heeh. Isaku ki ya nggur ngemong karo kowe. Heeh. Prayoga sing tuwajuh rasamu, aja nganti keras budi kurang titi ya, Nok. Nggih. Sampeyan iso ngamati saiki kanca-kancamu kae do piye, heeh to? Nakale piye, polahe piye? Aku ora elek-elek, ning yen iso wong nakal ki kudu nganggo bingkai. Oh ngono, Mak. Merga cah enom iki isih labil dalam proses pencarian jati diri. Nggih. Ning ya kudu diati-ati ya, Nduk. Saya mumbul jenengmu saiki serawungmu kudu mulai ditata. Nggih, Yung matur nuwun. Kembali ke benang merah. Iki awake dhewe sowan komplit, plat AG Astra Brata Group. Ah iya. Saka kersane pepundhene awake dhewe Pak Edi Santosa. Heeh. Wayang gamelan Sonterop Borong Dalang. Ngaten nggih, Yung. Anakku saiki arep ndongake apa marang khususe warga Kemloko Legi. Ya muga-muga kanthi acara Hari Sumpah Pemuda iki warga masyarakat Kemloko Legi semakin kompak dan tidak mudah untuk terpecah belah. Allahumma amin. Genti saiki Biyung arep ndongake apa kagem Bapak Edi Santosa kang dadi sak pepundhene awake dhewe sak gotrah. Bisa ku mung ndongake, Nok. Muga-muga Pak Edi Santosa sak gotrah sekeluarga nggih pinaringan sehat bagas waras, pinaringan amanah anggone ngemban dados wakiling para kawula nggih, ugi pinaringan rejeki kang kathah melimpah tur kebak marang barokah. Allahumma amin amin ya rabbal alamin. Jebul kae sing ndak anti-anti wis wis rada suwe babar pisan ora krungu kabare sajake rada lalen mung tansah dadi impen yen pinuju Ketlati esame amerati mari kanggan muga-muga tansah tegar atiku dadi tentrem pamulat
netra kang tajem mari kangen mulat sira netra tajem jajanika Po. Jebul kae sing tak anti-anti wis teko mrene wis rada suwe babar pisan ora krungu kabare sajake rada lalen mung tansah dadi impen yen pinuju greget lati SMA ora api mari kangen muga-muga tansah tegen atiku dadi tentrem pamulane kang tajem mari kangen mula sira netra tajem jagat jebul kae sing tak anti-anti wis teko mrene wis rada suwe babar pisan ora krungu kabare sajake rada lalen mung tansah dadi impen yen pinuju geger lati eseme ameraati mari kangen muga-muga tansah tegen atiku dadi tentrem pamulat netra kang tajem mari kangen mulat sira netra tajem jajatika Galuh. Hey, jebul kae sing tak anti-anti wis teko mrene wis rada suwe babar pisan ora krungu kabare sajake rada lalen mung tansah dadi impen yen pinuju greget lati SMA ora api wis mari kangen kula suka tansah tegem atiku dadi tentrem amulat netra kang tajem mari kangen mula sira netra tajem jajatika
Pagelaran malam hari ini juga disiarkan langsung lumantar via YouTube Astabrata Media. Oh ngono, Mam. Tadi sing ora bisa kepareng rawuh ana ing TKP, ana ing lokasi bisa memantau lumantar HP ini dhewe-dhewe ngaten nggih yo. Wah, penontonnya luar biasa. Wis tak titeni wit biyen. Mloko legi kok bar isya wis ana wong lungguh ning arep panggung. Iya, selak kentekan nggon, bakule yo kebak no. Bakule iki wis kong kali kong karo aku kok. Oh ngono, tenan. Wis tak wenehi rapal supaya bakule iki laris. Oh ngono, heeh. Apa ana rapale? Ana. Rapale wong bakul, wong dodol ben laris iki piye? Sluman-slumun slamet ya toh. Tolak sawat balin dalan getih putih nyingkir, getih abang nyimpang, getih ireng meneng, debok bosok leyak-leyok. Sing dodol Janaka, sing tuku Srikandi, laris-laris kanthi kersane ngalah. Angger kulaanmu 1000, ngedolmu 500. Met. Ayo bangkrut kuwi kok. Ya muga-muga didongake iki hawane nganjuk iki wit angger panas iki, awan iki mesti panas. Muga-muga ndang diparingi udan. Amin. Iki uga awake dhewe ora ijen saka kersane Bapak Edi Santoso pepundhene awake dhewe. Iki uga nimbali ya kuwi kadang bintang tamu sapa wae. Ya kuwi bintang tamu sing lagi naik daun. Sapa? Dik Niken Salindri saka Kota Tahu, Kota Kediri. Iya, lagi naik daun. Oh tenan. Jadwale kebak kae, Nduk. Heeh. Aku ki goleki selae angel ram. Lah iya. Goleki longgare angel-angel. Lah arep mbok jak apa? Ya tanggapan, arep mbok jak apa piye? Kono sinden aku dalang ya tanggapan. Heeh. Diaturi ngadeg ngancani awake dhewe. Monggo Dik jumeneng. Heeh. Yo spote sing wis digarap karo kanca-kanca, monggo bebas mardika mawon. Ayo. Ya spote apa? Heeh. Cah nom kok Ibrahim jan. Ayo Dik niki katuran jumeneng wonten ing sasana budaya ngancani Kang Mas Dimas. Yuk. Aduh, ngene kecelik. Ngetokne nek nom. Ngetokne nek nom piye to? Wilujeng dalu, selamat malam Dik Niken Salindri. Selamat malam Mas Akbar. Aduh, lama tak jumpa ya. Lama tak Sudah jumpa. lama banget tidak jumpa. Iya. Sekarang bertemu lagi di Desa Kemloko Legi. Desa Kemloko Legi. Kemloko Legi. Nggih. Iya, ini kita sudah di sini berapa kali? Ketok pira ya? Aku Dua. Dua. Nek karo Dik Niken. Peng 10. 10 harepe maksudnya. Harepe ya. Iya. Injih alhamdulillah kita sowan teng desa mriki malih nggih Mas. Nggih. Injih niki acarane Hari Sumpah Pemuda. Hari Sumpah Pemuda. Nggih. Ya. Iki ditimbali karo pepundhene awake dhewe nun inggih menika Bapak Edi Santoso. Bapak Edi Santoso. Tiange sing pundi lho? Bapak Edi Santoso lenggahe wonten pundi nggih? Oh, terus repot mungkin, Dik. Oh, repot. Nggih pun didoani aja. Didoakan aja. Semoga sehat selalu, panjang yuswanipun. Amin. Lan ugi sing mirsani dateng mriki kula ngaturaken matur sembah nuwun sanget. Ya. Amargi sampun
ikut hadir memeriahkan acara dalu niki. Nggih. Mugi-mugi pinaringan sehat selamat wilujeng sedanten. Amin. Panjang yuswanipun. Amin. Rezeki ingkang kathah barokah turah-turah ora lokaning malah kebak. Amin ya rabbal alamin. Nggih. Hari Sumpah Pemuda, Dek. Hari Sumpah Pemuda. Nah, harus semangat. Iya. Ya toh, karena kita mengingat perjuangan para pahlawan-pahlawan pemuda-pemuda zaman dulu dalam merebut kemerdekaan. Ijo. Wah, semangat ora? Semangat. Ojo sambat ngantuk, ojo sambat kesel, ya toh. Sapa sing sambat? Lu sampeyan no, senadyan jadwale iki padet ya toh. Iya. Tapi harus semangat karena sing nonton kepareng rawuh lho. Semangat no, kan derek Ayang Akbar ki harus semangat menciptakan suasana yang indah. Sayang itu loh kalau diajak bicara kenapa tuh kok pegang HP tak sita loh HP nih. Ngene lho, ngene. Aku mbok celuk sayang, aku arep balesi iki ya piye ya? Ya wes ndak usah, berarti Ya, kamu ndak sayang sama aku. Ora nih ora sayang ngono ora. Terus Yo aku ki yo dadi wong lanang ki yo serba pengertian toh, ya toh. apa? Aku ki arep bales jawab sayang, tapi kok ibaratnya ngene lho, Dik. Umpama diibaratkan ya. Piye. Umpama arep tak jawab sayang, ya toh. Ibaratnya jane aku wis suwi pengen nyeluk sayang. Jane aku wis suwi. Wis nyeluk sayang iki jane aku wis suwi. Masa toh? Ibaratnya wit zaman biyen ya toh, umpama diibaratkan seperti kembang atau bunga. Terus Bungane iki wit biyen tak sirami terus. Tak sirami terus. Ning aku ndelok kembang mau wis gede dhewe. Aku nggur iso ndelok kembange sing wis gede mau, tapi aku ora iso ngambu wangine kembang. ayo ndang diambu. Ayo. Ndang diambu. Ayo gendang diambu. Mosok panggah ramambu. Ngene. Ngene iki kok aku arep ngambu sampeyan kok ana sing nesu. Sopo? Yo, Gua aku pacare sampean. yo ora. Oh wis duwe pacar. Ora duwe. Terus? Lah sapa kono? Aku arep memakon ngambu sampeyan kok enek sing nesu karo sampeyan ya to. Sapa? Lah jare sampeyan pacaran karo pemain bal-balan. Kayak berita teko ndi? David Beckham kan? Undak. Oh, ndak David Beckham ora ya? Astagfirullahaladzim kok. Mbok aja ngono Ora kuwi. kuwi ya. Ora. Iki sowan ana ibu maratuwa lho, salaman. Salaman. Ibu maratu. Ibu maratu. Kuwi mau wis tak salimi ning kon saliman maneh ya ora apa-apa. Ibu nyuwun doa restu nggih Ibu nggih. Mugi-mugi saged langgeng kados panjenengan kalian Bapak Kolil. Bapak Barok, endi to Bapak ki ya ampun Bapak. Wonge jek ngatur lampu wong. Kok ya ndelik to Bapak. Bapak nyuwun pangestunipun nggih Bapak nggih. Ayo ambung sik, Pak. Hei. Njaluk ambung Wong karo kan yo apa jenenge rasa anak karo bapak to Mas. Nggih. Tadi sampai sini jam berapa lo kamu? Jam 9. Wes saiki kok malih nyeluk kamu nyapot to. Lah piye to nyeluk piye? Jare aku nak gur manut sampean to. Sampean jare mulai saiki wis ora gelem diceluk nama langsung. Wis ora gelem diceluk Niken ngono moh. Saiki nyeluke kudu loro nek ora cantik ya nduk. Kapan muni ngono aku? Cete jek lho tak siarke. Aja ngono kuwi. Jan. Atiku kok ndruwodok ngene iki Mas banget. Lah sampean yo ngono kok. Apa? Sampean aku gawe nyeluk Mas asline lek ning chat. Loh, lah nyeluk apa? Sayang, ayo. Lek Mas ning chat ngono kae kon nyeluk sayang. Nek enggak tercinta, ayo. Ora aja bahas sing ora-ora ya. Lah sapa sing bahas dhisik kuwi mau sapa? Aja krungu wong liya ben sing ngerti awake dhewe wae. Oh iya. Lah ya. Aja. Mas, Piye? sampean ulang tahunnya kapan? 8 Oktober. 8 Oktober saiki? Saiki 28 Oktober. 28 Oktober. Wisuda sudah kemarin 18 sudah. Oktober. Oh 18 berarti tanggal 8 18 28. Delapan, Saiki sampean nyuwun hadiah apa?